Sundra itu. Mangsawang. Wandane pejuit Mojopahit. Biasa pating slingkrang. Pindane kapidain gajah. Ki pancen bener. Ora kuwowo. Nandingi wong-wong saka Kabupaten Pasundan. Nyoto. Yen ngono cetha. Kowe lan aku umure langit duduran. Anjir. Saiki wong Mojopahit yen to isih ono sing wani lan wong saka Pasundan. Sumbarane iki garapan. Hei wong Mojopahit. Cilik gede, nom tuwa. Metuwa njaba, iki tanding ana. Sopo kowe, Wong Pasundan Rantoro. Sopo satena iku? Burung keping Mojopahit. Manoke. Maruto sono kor Mojopahit. Maruto. Maruto. Sedih kendel bondowan. Iki lho. Macet Pinawa Senopati. Putra Pasundan Gendro Yuda. Gendro Yuda. Maruto. Pamero karo Jawi. Pamer karo. Yen toke manano, co. Saking asukaro pamate. Gulungan Gendero Mojopahit minangka tandha matukul nang Pasundan. Yen ora mati Mas. Maruto. Pamerke. Bro. Mergo wong saka Mojopahit padha rusak. Wong kari kowe umat Pinawa Senopati. Wani mbok menawa kowe duweni aji. Kendel mergo samu duweni piyan. Ayo pamerke piyan. Jajal. Marang sakamu.
Lawang. Iki dununge kekuatan sing mapan oleh Pasundan. Tangyo yai. Mati baru. Aduh, panas. Panas. Aduh yai. Aduh. Ayo Amerika. Ojo tak kesusuku lah. Topo sawangan. Hai. Yai, Atus pundi Kang Mas? oh. Sing matut pinawa sinopat. Sipul ulang gondo semua. Wong trimo atos tepo. Menika leres. Layune Maruto. Ojo anggap rampung perkara. Atus pundi? Sisan gawe. Ulung kedera mojo pae. Monggo, monggo.